Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan lan rahmating Pangeran tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Rehne sampun dungkap titi wancinipun malah kepara pulur sawetawis menit. Kaperango pahargyan sapekanan utawi boyongan sarta ngunduh penganten anak Mas Sumarton SH kaliyan Nakjeng Sri Hartati SPD dinten Kemis Wage tanggal 10 Agustus tahun 2006 sinengkalan manis gumolong tanpa mangro kawiwita minangka sulih saliranipun ingkang hamengkugati inggih Bapak lan Ibu Partosudarmo ing nyutran ngriki. Langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri langkung-langkung dhateng Bapak Ibu besan. Nuni nggih Bapak Sastrowiyono sekalian saking Padokan Bantul. Ingkang nuhoni rembag ingkang sampun samangke sampun angati putra penganten sarimbit wonten ing Brayat Partosudarman ngriki. Salajengipun minangka panatacara kaperango kula ngaturaken rantamaning adicara dalu menika makaten. Saparipurnanipun atur pambiyagarja menika tumenten kasambet dawuh pangandikan srah-srahan putra penganten saking Bapak saha Ibu Sastrowiyono saking Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenengan Ibu Dr. Anda Sulastriyati. Dungkap adicara candhaipun panampinipun Bapak lan Ibu Partosudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sujatmiko. Paripurna adicara srah panamping putra penganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan ngrahabi pakurmatan pasugatan. Sinambi midhangetaken lelagen campursari mudi laras saking nyutran ngriki ingkang dipun dengani Bapak Sumitra. Para rawuh kaperango samangke wekdal kula caosaken dumateng Pak Ibu Dr. Anda Sulastriyati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrowiyono ingkang badhe masrahaken putra penganten sarimbit. Kula sumangga.